Sekar dandang gula banjet, laras peluk pathet barang. Beda teman ing alam samangkin, apa iku kemajuan zaman, ngendi nggon wong nyekel HP, tanko bersapa aruh, nadyan longgo amor sumanding, tan preduli wong liya, mongko tuk rumuhun. Lamun cecer jejagongan, kon tinakon ndika badhe tindak pundi, dadya srawongan anyar, prayogane pinter milah-milih, endi ingkang pranyata piguna, timen tambah wawasane, kang ala aja ditiru, upaya kang mumpangati gesangira ing benjang, aja dadi wong kidung, lingak-linguk tan mudengan,
nadyan among mumpuni salah sawiji sanguwa ketrampilan